Ayo man. Bapak keparanggul mungging ayuda kepambak bawatnya bentar kepambaknya mungging aloka iladalah iki Bagong pancen wis diantepi tenan nggone bakal wani karo Kurawa. Ketitik mapakke kridaning para sata Kurawa. Bagong yen kowe isih kena tak eman, isih kena tak jum sarana aris, uripmu isih kepara dawa, mundura. Bapakmu wenehna karo aku tak boyong ning negara Ngastina. Masalah kuwi arep boyong karo bapak ora masalah, Pate Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Tak basanono ya gelut ora ya gelut. Wis pokoke nang kene iki anane mung Sengkuni karo Bagong, ora ana pangkat, ora ana derajat. Kowe wani napaki kridaning para sata Kurawa. Sing tak wedeni amamu. Hah? Apa dianggep aku ora tau ngerti kondange Kurawa? Kurawa iki nek ndi nek perang mesti kalah. Wis to? Nanggap wayang dalange sapa wis? Ora ana Kurawa kok menang karo Panakawan Kurawa menang karo Pandhawa ki ra ana. Nek ana dalang ngrakokke Kurawa menang, cetha nek ora ditanggap meneh. Ayo muni ya. Aku wis ngerti kertune Kurawa. Dadi aku ora wedi nek kon mungsuh para sata Kurawa. Yen ngono kowe wani mungsuh Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kowe mburimu Raden Surtayu kon maju. Lho, kowe wani karo anakku Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe ora ngematke wae. Iki lho. Aku nggawa ledek munyuk. Lho, ledek munyuk. Iki ngertep apa ora? Anoman, ya Senggana, ya Rama Ndayapati, ya Mayangkara, ya Maruti, ya Tumija. Sanes. Mboten mawi Tumija. Ora nganggo, mboten. Iki jagoku iki. Tau tate mbedah negara Ngalengka Ijen. Ngalengka diobong Dasamuka keplayu. Prajurit buta pirang-pirang diremok karo Anoman. Aku tak takon karo kowe, tau apa Kurawa mbedah negara? Tau apa? Lakone apa aku tak takon? Urung tau. Iki Ijen tau ya, Man. Sampun ate. Kondang Gembong Mangleawan. Lho. Utawa Anoman dari Gua Hantu. Ya, Man ya? Nggih. Kula menika saking Cibuk Cangkiran. Wis to meneng wae kok iki tak gawe lakon. Oh nggih, nggih. Anoman dari Gua Hantu. Hah? Ora ketap-ketip nih. Ayo dicoba ya. Surtayu mungsuh Anoman, jagoku mungsuh jagomu, botohe gelut lo boto. Aku ora gelut tak. Aku terima ora gelut sing baku aku mung nantangke karo kowe. Mundur, dicoba. Jagoku kalah karo Surtayu, Raden Anoman kalah karo Raden Surtayu, bleh. Keleti dhewe. Inggih. Kula atur seminggah kula Bagong badhe kula trajang. Ayo didokke jagone. Kowe mundur aku mundur. Ayo ditatohi ae. Mbut ora. Ayo satu-satu. Mo. Ora wani kene. Cangleleng tengok dhuwur, Man. Kene lungguh dhuwur kene ora nang ngisor. Malang kerik. Inggih. Kowe ke Surtayu maju jotos raine dis ngono. Inggih. Ayo gek minggat kowe. Iya. Pate kok dinggat-gatke ra. Apa iki ngengaran Anoman? Nggih, nyuwun pangapunten, lakar kaleresan mekaten Gusti Pati. Dicoba kekuwatanmu apa pancen isih padha duk nalika kowe isih enom. Pancen aku krungu kondangmu ning durung ngerti kasunyatanmu.
Ayo kalahno anake Patih Sengkuni Parasata Kurawa mlayu badhe njajal kula sumanggaken Surtayu aja kaya bocah cilik aja meneng wae. Ih tandhangono Anoman ora minggat pecah siramu para maju legane atiku Raden Surtayu. Rasa pamer sirahmu cak oh waduh mati ya cocok tumbak jebol dadauhan wah mati oh what
Coba mbak jebol dadar manoman. Nginjen apa? Nginjen cangkemmu. Kok iso cuwe. Kula niku munyuk iki lho. Munyuk menika menawi nesu ngenten menika. Carane piye? Kok iso apik ngono cangkeme? Janipun gampang. Gampang piye? Ilate ditekuk mendhuwur. Inggih, tekune. Inggih. Terus sebul. Ngono kuwi? Nggih. Kaya kowe kuwi? Nggih. Lho. Kok malah singset? Le nyebul rada seru. Tekuk mendhuwur nyebul. Ra iso e, Man. Pengin saged. Jane nek upama munyuke ketok akeh, Kurawa mesti gila kabeh. Tegesipun kabeh aku iso mbeker, kowe iso mbeker. Kurawa mesti bubar. Nek duwe aji-aji mbok dinehi. Mengke sampeyan jijik. Ora wis. Urun gelem. Mangap. Waduh. Atok apake? Menika daya kekuatan supaya iso mbeker kaya munyuk. Mangap. Wis dilek. Rada angel iki, Man. Dilek. Sanika disipun jebul. Wah! Ha iki. Rada abot iki ya. Ngapae? Kei. Men munyuke telu. Saya rame. Mangap. Wah. Mau anoman ora ngono. Iki syarat. Kewes. Mangap. Waduh. Kaya ditapuk e, Kang.
Aku dadi kelingan sing ora-ora iki. Lek ngulu kaya angil ya. Sebul. Nah, ayo terus. Rono kabeh. Men aku ra muni coba ngono. Aduh. Kena balik ke sithik. Maaf. Kuwi ya pembalasan. Ayo udu tai ya. Jadi wah oke iki ora apa-apa. Oke itu ora apa-apa aja di ngono iki. Pokoke tapuk lho. Direk piye ndono kabeh. Mulai iki aku semua dijaluk lho. Oh, cedil ora. Sithik, emah, ngendak ora iso mbeker. Tuh edan mencolot barang. Ngapa cangkem dingake? Lha tuku sempritane ndi? Hah? Lha tuku sempritane ndi? Iki ora sempritan ya ora iki pancen aji-ajine Anoman dikake aku. Oh. Carane, mangap. Kurang ngombo, cangkeme ming cilik. Komeng kaya cecak. Ameng sithik kok. Nek oke ya mbeker nek sithik mung cedik. Anu genine ora nyambung. Busine ngupil. Ngupil dengkulmu mlocot ya ora. Ora muni. Wah. Cilaka. Ayo, amo Suramrata, Jaya Mrata Banten Bandara. Candak ora we. Kok mlayu ngopo? Ndara-ndara gati. Aku wegane muncul kowe. Heh? Aku men muncul kowe. Nek ku tekan kalang kadempel wis tak liwangi mlipil-mlipil. Heh. Wis tak liwangi mlipil-mlipil. Aja nganti ketemu Anoman tak liwangi metu calean. Oh. Nganti ketemu gendeluwo. Genderuwo karo bojone slimbik. Bojone genderuwo kuwi peri. Kok cethok ere. Tenan yakin cumbah aku lah gojek lho. Aku aja nganti ketemu Anoman, lek mlipil-mlipil metu calean nganti diwedani genderuwo sing slimbik karo bojone jenenge ayo. Kuntilanak. Oh, arang. Diplesetke. Anane aku lho saniki gelute mungsuh kula. Aku mau nek gelut mungsuh kowe kudu gelem. Ora gelem tak ajar. Apa lho nang kene? Oh, ketel paksa iki aku. Ya.
tiban tanganku jeblok dadamu. Waduh. Ya. Iso ngalahke Petruk, bumi langit tangkep. Ya. Matek dene aku. Ya. Modal kowe. Modal kowe. Remuk kowe. Remuk piye isih ngadeg ngene kok remuk. Nggawa gaman. Kowe kok ampuh to lho. Lah jenenge anake Semar kok ora ampuh kira ya ngisini-sini to. Golek gaman. Oke, tunggu dini. Bacok cilahmu tibakno. Pucakaku Kiai Bendo. Iya ya. Tahu tak nggo nyolong kambil ping 3 lakunangan. Iya. Elok cilah apa to kuwi? Cilah tenan. Apa iki cek ketil? Ora ngerti. Aduh. Glaji cilahmu. Tibakno ora bakal wedi modal kowe ketiban Kiai Cenco. Apa? Kiai Cenco. Modal semplot cilahmu. Dia. Tiban cetok. Ya. Pusakamu aneh-aneh to. Apa aneh-aneh aku pusakamu nek golek tumbak. Oke, kancane. Gelis oke kancane. Iki cetok. Oh. Tahu nggo materi tukang ping 4. Ya. Apa-apa ya. Tukang ora salah barang kok dipatekke. Hubungane to apa wayang kok karo tukang. Tapuk Kiai Daimatu. Sandal jepit iki lho kunjup ning masjid. Oh. Mulane nek do ilang iki kowe kuwi ya sing nyolong. Matek dene aku. Kowe. Iya. Edian. Petelo. Pripun? Aku izin. Apa? Aku izin. Wilang bebalang. Pangelan Pati Ngastina Halya Dulma Gati pelangane Pocotota kula nganti kala-kala Petra wilang bebalang. Ayo. Diplecani Piai Petalangan cemene akae nang jauh kala-kala kowe wilang izin mulane negara ngajil. Halo. Mati kula Pak. Anoman pancen ampuh tenan boten ming klebanen dongeng ning pancen kasunyatan. Mati kula Man. Anoman pancen digdaya. Mboten ming disebuten dongeng ning jebul Anoman prigeli ora jamak-jamak kula nglepaske tombak pirang-pirang saut buang. Anoman ngamuk mereh-mereh kula dibantingi ngalor kidul ngetan kulon. Pecah kula Man Anoman ngamuk. Napa ya, Man? Kaya nibani wong tuwa. Upama uduaku wis sirna margalayu. Gapitmu iki lho temancep ning mondolan. Niku jenenge mboten kula cingcalah, Man. Niku pancen hukumane cing gawe ulik. Kok isa ngono? Sampeyan nek nyambut gawe. Kula nyambut gawe kok kulang duwel. Kulang isol. Kok kowe ngerti? Ngerti wae sampeyan. Lah yo laine wae ora ngendi-endi kok kon ngetok-ngetokke. Ngajeng ngomong-omongan niku kali laine. Lho, aku rak ya omong-omongan. Ming lambene ora ketok. Kok kulang ngicol. Tak kira lanang e. Lho. Tak kira weh lah, paman cengkuli saiki tepungane walok. Warok dengkulmu mlocot. Kok warok? Dewoken walok.
Wong lagi main ketoprak kok dijak pikul. Ayo ben wong senengane dhewe-dhewe kok. Dek mati ya. Ya Bagong kok iso mbeker. Iki lek ora mlayu. Sikil kok abote ra jamak-jamak. Mrene. Ngapa? Duduk. Duduk. Duduk kok duduk. Piye, nyata to Anoman gleleng? Kurawa bubar mawut. Iya. Ngaku kalah ora? Dursasana urung maju. Dursasana maju kalah karo Anoman. Ora sangayel lho. Pak cuplek mripatmu kowe. Mbok ora kejem-kejem to, Gong. Kejem wae mungsuh ora kejem. Iya. Ora cuwat-cuwat ngono kuwi aku mak tratap atiku. Aku wis dikai kekuatane Anoman nganti kowe ngeyel ora gelem ngejak bali Kurawa. Aku iso ngamuk. Nek ming sak Anomane wae nek ngamuk dadi Giralo. Apa? Truk. Kedak sing gedhe jenenge apa? Gorila. Wah, aku karo Giralo. Omong kleru. Gorila, ayo, kudu Giralo. Gorila, kok remet dadi kelalar awakmu. Iya wis. Hah? Ngejak gogoh. Ya wis aku tak bali. Sampai naik dhewe mulai. Kena mulai ning ana aturane. Aturane apa? Kowe nek tak undang Pati Sengkuni kowe semaur dalem Pak Guru, nah ya. Kowe iki ora edan lho, Gang. Aku ki Pati, weh lah malah marang krek, mati. Iya, ora, mak tratap aku. Ora marang krek iki lah dadi wong menangan ya pajake. Kowe nek tak timbali nek ora muni dalem Pak Guru, keprok watu sirahmu. Iya. Ya, Sengkuni dalem Pak Guru, ngono ya. Jan izin aku. Aku ki izin, Gong. Ora usah izin. Antel mencelat kowe. Iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Pak Guru. Kelas 3. Lho, ora munggah ping pira? Mboten munggah ping 6. Apa sebabe ra munggah? Ngincenroke buku. Kurang ajar ya. Murid kok senengane ngincenroke Bu Guru? Roti PP, Pak Guru. Oh, kita apa Sengkuni? Kita jepitane. Sengkuni dalem Pak Guru. Iso nyanyi saged Pak Guru. Senengane lagune sapa? Roma Irama. Sama Roma Irama. Coba nyanyi lagune Roma Irama saka kene tekan kono. Rombongan Kurawa anggere mandhel tak buandem bataku siramu. Lagune napa? Sakaremu sing tak apalke. Piano. Ya apa kowe aku? Ding dong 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 ding. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Dusel. Pak Guru awal. Hus kurang ajar. Kalau Pak Guru kok sembrono. Ayo mlaku rono karo nyanyi dusel mi. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Karo joget.
Desa-desane akhir yang ini apa namanya? Wah, gue mandek bantem we. Beri pelajaran baru. Memang kau muridku yang nomor 1. Yang ku sayangi selama hidupku. Dik Pate main-main. Dik Pate pripun? Sampeyan niku patih lho. Kok dadi omongane kaya ngono? Nyanyi-nyanyi Trodan niku anggepe kula isin lho. Kula niku kanca sampeyan, adados kono Gresna tekan Karang Kajeman niku ora kok kula niku nyawang wong edan kaya sampeyan niku. Dipresani bayake kok piano. Piano, main-main piano. Dik Pate. Ora isin-isin ke to? Sampeyan niku mate, pangkate dhuwur to negara Ngastina. Lah kok dadi nyanyi sakarep dhewe. Bermain diringi Dik Pate ampun kaya ngoten lho iki mesti vokal gawene para panakawan piano main bermain diringi dengan piano bermain diiringi dengan piano ding darang ding darang ding ding ding. Waduh, keyboardnya Yamaha. Iya. Hei, sawari wong tuwa napa bocah? Gerangan. Kula tekan iki mergo melu sampeyan piano. Kula niku diloke wong akeh niku nganti isin. Oh sak penake dhewe ora. Piano main-main. Coba dulu kok melu-melu ora ngerti dodok sering perkara kok melu-melu. Yang ini apa namanya? Dosa ini. Panjen Petruk pono kawan sak karepe dhewe. Piano. Main-main piano. Wah, keparat. Canda dadi ngono, Pak. Petruk joget kok edan. Sikil duncal-uncalke sakarepmu. Joget ki ora ana aturane. Sampeyan mriki butuh napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, lho rak takon to. Sampeyan mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Wong kendel niku ngenten iki. Bangane teko, lu antem pisan dies klikar. Malah ngisini-sini. Sing penting gelut niku sing dadi nyatane. Nyo. Mangantem. Wedi marep tak mungkur. Nyo. Nggon mburi ya kena. Nggon dada milih ya kena. Nyo. Lho niku wong bebas kok. Kula ora tau omong, ora tau joget, ora tau guyu ning sing penting tandange. Mane guyu ning diantil pisan modar ra isin. Ya celekit suaramu. Nyo, ayo. Mburi kok piye, Nyo? Iya, wani nek kaya ngono. Ayo. Mburi kok piye ya, ayo. Lho kok ming gelis ya, Ben. Kaya kula niki, Nyo, dimatke. Mburi kok piye, Nyo?
Lho, dodo kok nya. Ngono lho. Iya, iki ya. Nya ya. Beli piye? Ayo. Kaya kula niku lho sing dimati tenan nya. Lho iki ya nya ya. Santai wae. Ayo areng apa? Mburi apa piye nya? Mburi ya mburi nya. Isih. Ayo, dedek ayo. Ngantem mudi arep tenan aku. Yo, belut yo. Ayo. Mengkari manut supaya ora kesel awake, sapa sing kuat diantem ora tiba niku sing menang. Oke, ya. Yo, mangantem ora tiba menang. Yo. Hot. Tetep ngadeg menang aku. Urung tok antem kok. Ya. Siap. As. Ayo. Kok rame iki. Ngati-ati lho, Tru. Aja kuwatir. Aja nganti tiba. Ora. Oh, gentenan. Hup, pasang kuda-kuda. Ya. Woi, ora apa-apa. Wah, ampun tenan wae. Ayo gentenan. Pasang kuda-kuda. Ngosek-ngosek barang. Omen mumet e. Jenenge gelut tenan ngenten iki. Ha iya, ora ana sing menang, ora ana sing kalah pokoke. Yo, pasang kuda-kuda. Yo. Lho, kok saya lirih? Ha kesel kok. Oh, yo. Aja diempet lho. Ora iki ora apa-apa kok iki. Iki men kaya dalane kok mubeng to iki. Giyer ngene. Nya. Wah. Ora toyo kowe. Wis luput ngono kok. Kowe lah iya. Cengel e padake. Cengel iki lho yo. Awas ngati-ati. Toto. Pasang kuda-kuda. Kuwi tegel men to, Gong. Iki rak palu nggo nutuki aspal to, Ben. Modar mbok men. Salahe ora. Lah kok wis ngelekar wonge. Kayane mau gayeng banget le gelut. Pandang wis tiba. Pasang kuda-kuda. Modar kowe, kalah kowe terus. Golek. Luweh modar ya, Bu. Trembelane nak. Rekake arenggu kados sasana malah keson Jambaya Kakang Premban Durna. Mamingkir depate, mamingkir piyambak. Sing seneng Anoman. Aja dikira Bengawan Durna kalah karo Senggana, kalah karo Anoman. Yen pancen Anoman bisa nadhahi kekuatane Kyai Cundamanik, aku meguru karo Anoman. Aku meguru karo Senggana. Nuwun sewu Premban. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya menika menawi nuruti dhateng mubal babaling nafsu mangke mboten prayoga kedadosanipun.
Kula aturi nyarungaken pusaka Kyai Cundamanik menika mboten pantes dipun ginakaken menawi namung mengsah anak-anak kula. Lah sepira to kekuwataning anak-anak kula? Mongko Cundamanik niku pusaka kadewatan. Bisa ditamakke lan gedhe dayane nek sik ditamani niku sak traju sak bobot karo kekuwataning Cundamanik. Lah ing atase mungsu anak-anak kula kok sampean ngetokke Cundamanik niku pripun to Penemban, ampun kaya ngoten. Kula aturi ginakaken sipating Brahmana tanduk aris ulat manis sing cipta demen tetulung ngado penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Tetulung marang sak padaning urip niku sipating pendhita. Lah kok dadi sampean malah Brahmana kok mumbar marang mubal babaling nepsu. Mboten iso meper marang kamurkan sampeyan. Iki mboten sae kedadosanipun Mremban. Monggo dipun sarungaken. Badhe wonten atur ing konjuk ngarsa paduka Mremban Durna ing Sukalima. Pandhita kang kinarya wangsit. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone. Lole kenthos walu gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Karepmu piye Semar? Kowe mau matur karo aku yen to bakal ana atur ing mbok aturake marang Begawan Dono. Kowe arep matur apa? Sejatosipun kula menika ya bingung, sapa-sapa kepengin kedunungan Semar, sapa-sapa kepengin mboyong Semar. Mila ewaya rasa kula nek nganti kula nemtokke karo sewiji-wiji mongko mengke dikinten boten adil. Menika boten prayogi. Mula sareng kula manekung ngersanipun Gusti Mahanasa tumunten dewa paring wewengan dhateng kula. Sinten kemawon saged mboyong dhateng Semar waton saged ngaturaken Sekar Pudak Tunjung Seta. Wujudipun Sekar Pudak Tunjung Seta menika dipun aturaken Semar. Piyayi menika ajeng kula omong slaminipun gesang Penemban. Lole. Kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Ya ta Semar. Yen to pancen kuwi dadi penjalukmu aku ora bakal wegah. Sarta aku ora bakal mundur. Kawan apa yang dadi pamotahmu ya kuwi ruba pepanggil mbok ucapake Sekar Pudak Tunjung Seta. Tumrap Begawan Durna yen kuwi kena disebutake cetha ana tukule ning jagat raya mula. Dina semengko aku njaluk pamit. Aku tak ngupaya menyang duduning Sekar Pudak Tunjung Seta. Ya wis kelakon nggonku entuk wujuding Sekar Pudak Tunjung Seta aturake marang Semar Badraya. Kowe aja cidra ngobaya, kowe tak boyong marang negara Ngastina. Nek sampeyan sing iso ngaturake, kula nderek sampeyan Penemban. Ya, Badranaya. Sikra ndedel gayung akasa sira risang Ramandaya pati ana yaksa kung cangkram marane kata sini. Nuwun sewu Kyai Ki Lurah
Nadyan kula tebih anggenipun ndelik krana ajrikan Begawan Durna anggenipun liga Kyai Cunda Manik. Nanging lamat-lamat kula midhangetaken sabdanipun Ki Lurah Semar menapa nuwun sewu ingkang abdipun Anoman ugi kedah mekaten. Anoman wonten dawuh. Aku kuwi aja nganti mban cindhe mban siladan. Aku aja nganti disengguh. Yen Begawan Durna tak mban siladan nek kowe tak mban cindhe aja nganti kabeh kudu adil. Mekaten Ki Lurah. Ya. Nanging wangsul kula menika tebih purukipun ning aku percaya karo kowe nadyan adoh kowe ora bakal wegah merga kabeh mau mawa pitukon inggih mekaten balya ning Pancawati matur marang bendaraku Prabu Rama Wijaya apa ingkang ndak suwun panjenengane mesti wis tanggap tumuli mengko panjenengan mesti rawuh ana ning Nusa Jawa kene mekaten Ki Lurah iya menawi mekaten Enggal daya-daya kula saged matur ngersanipun Sang Martin jagat keparenga kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ki Lurah Petruk kula nyuwun pamit. Ya ngati-ati ya Man, sesuk kapan-kapan ketemu meneh ya sok dolan mrene. Inggih Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Lho. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Modar ora iso pulih kaya menungsa to kowe. Mbeker terus. Iki tambah sik, Man. Dipun utahaken mangke rak mantun dipun sogok. Engko sogoke ya, Truk. Ha gene iso omong. Kok gaya ora. Heeh, Man, ngati-ati ya sayangku. Inggih. Muga-muga kali sing sambikala sesuk kapan-kapan ki nek selo dolan ning Karang Kadempel men iso jagongan. Inggih, inggih. Aku kowe Petruk Garing wong papat. Oh inggih. Nggo kertu Cina. Lho. Wis togong dilereni iso ora? Iso dilereni ra? Hah? Iso dilereni ra? Tak lereni lek dadi sopir. Ya wis. Sing alim-alim wae saiki. Ora werna-werna. Ngati-ati. Anoman sing ati-ati. Nyuwun pamit Lurah. Iya aja kaya bocah cilik senggono. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta Dekapira Kresna Parta Maneher Sakti Ndira Jiwa Semar. Kula wonten dawuh. Apa ingkang mbok ngendikake nalika sapet jagung ana ing omah Karang Kadempel. Siwa Badranaya njaluk reruba pepanggil wujuding Sekar Pudak Tunjung Sita. Nggih. Apa Gatotkaca uga kudu matur mengkono marang Punden Pandhawa. Mestine ngoten supaya apik kedadiane. Aja dikira Semar niku mban cindhe mban siladan. Sampeyan mang matur Punden Pandhawa napa sing kula jaluk. Yen Punden Pandhawa ora percaya marang aturku, sampeyan aja kuwatir. Sowan sampeyan ten negara Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Garing Petruk Bagong men dadi seksi tama nek sampeyan pun tekan Karang Kadempel. Mengkono siwa. Nggih. Kula pitados. Syukur bage Ngamarta mangke lenggah Sinuwundarawati.
Mesti kemawon pun tanggap sing kula karepke. Den, mboten nama kula menika badhe tumindak ingkang mboten prayogi mboten. Ning jujur mawon. Sing gumana musik teng ati kula mung para Pandhawa. Monggo anipun sapi budidaya. Aja nganti Semar gelo atine merga wong liya sing ngaturake sekar pudak Tunjung Seta. Sing kula arep-arep nggih pepundhen kula para Pandhawa setunggal. Sinten ingkang rawuh enten Karang Kadempel ngasta sekar pudak kaya sing kula karepake. Siwa Semar aku nyuwun pamit ingkang atos-atos Petruk Bagong lan Garing nderek aku. Monggo Gus padheraken. Aku anu ya Pak izin ya. Aku nyuwun pamit tak nderekke Ndara Gatotkaca. Ya sing ati-ati Bagong. Aku nyuwun pamit nderekke Kaca ya Pak. Petruk sing ati-ati rangkanono ndaramu ya Petruk nggih wis taken dawuh. Surtina ning pasewakan tilas negara gedhe negari ingkang ageng tur inggih agung negari ingkang ayom tunggih ayem winastan Projeng Pancawati malimbar sumebar kuncaraning Projeng Pancawati duk nalika Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya ngarabaseng Nalindra Ambek Angkara Budi Candala ing mapan wonten negari Ngalengka satemah campuh perang gedhe antaraning Wadya Wanara miwah Wadya Raseksa winastan Sari Kudu Palwaga kathah sangganing para satriya-satriya ingkang samya gugur madyaning pabaratan riwusnya Sang Nata ing Ngalengka kasaputing Rana Madyalaga Sanata Prabu Rama Wijaya Gya kundur marang Projeng Pancawati Barandri sadangu sansaning dangu katingal ucem puncaraning praja surem prabane awit Sanata tansah anawung dukita krana tinilar pamongking jagat nenggih Kelurah Semar Badranaya ing nalika semanten ninggal tanah Hindi prapteng wonten ing Nusa Jawi Risajuga Sang Nata Prabu Rama Wijaya lenggah madyaning dampar kencana rengu pasuryane surem tejane kaya ora ana corek ing
titising Sang Hyang Bathara Suman sinepa sangganing para kadang ingkang tansah ngampingi lenggahing Sang Nata Prabu Rama Wijaya menika to warnane satra ing Giri Kastuba Raden Lesmana sadra bagus tanpa cacat gaya teja pangawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling mabukuh Susilastawa kadya muka konjeming Bantala tambuh-tambuh sutaning galih baya apa ing penggaling kang ngraka nengge Sang Prabu Rama Wijaya datan kantun nengge nalendring alengka Sang Prabu Gunawan Wibisana mabukuh Susilastawa ngeka padha rumahap rumanti sabdaning Sang Nata Prabu Rama Wijaya datan kantun nalendring guwa Kiskendha nengge Sang Narpati Sugriwa ngaglah gergancang jumeneng katingal kaya tugu sinukarta candraning Sang Nalendraning Wri ing wingking andher mlabar sangganing para wadyabala para kawula begamber mlabar tumpang dengkul pasibane paranjening mangke dereng wonten liya sing pangandika Sanata Prabu Rama Wijaya dupi mulat sawaning para kadang sigra ngrukmeng daya Sang Nata Prabu Rama Widagda dadi kemangkone jering pangandika ing dereng kababaring lisan Tretena ning pasewakan Hyang Agung muga ngayumana marang projeng Pancawati sak isine kadangipun ngakang Yai Lesmana wonten timbalaning ngadhawuh menapa Koko Prabu miji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Lesmana mara prayoga nunggone ngadhep ngarsanipun ngakang sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun mugi kepareng ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Yayi Suntampa akarya bombong tiasingsun ora liwat pangestuning Sun Tampanana kula pundingga jimat paribeh dayanana ing kasantosan diweji apa dene sira Yayi Gunawan prayoga nunggone ngadhep kawula nom sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Gunawan namung pareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk Kanjeng Koko Prabu. Iya. Yayi Gunawan Suntampa karya bombong tiasingsun ora liwat pangestuning Sun Tampanana. Kula pundingga jimat paribeh
dayana ning kasantosan. Apa dene Yai Narpati Sugriwa prayoga nggone ngadhep kula nuwun. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi ing Guwa Kisendha. Kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji. Iya Yai Narpati Suntompo. Akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kadang ingsun kabeh wae. Lesmana Gunawan napa dene Yai Narpati? Apa to sababe dinipun Kakang tansah katon rengu pasuryanipun Kakang? Pangrasanipun Kakang nadyan lungguh dampar negoring Pancawati, mbau dendanya Krawati. Nanging rasa gotang sawise negara Pancawati tinilar dening Kakang Semar Badranaya saat majane. Mbuh menyangan ndi puruke? Persasat pangrasaning Rama Wijaya, negara kaya wis koncatan yoni. Negara kaya wis koncatan memanik ing jagat. Ya kuwi ingkang winastan Kakang Semar Badranaya. Mula tumulipun Kakang dawuh kelawan Senggana ingkang wigati ngupaya menyang endi dununging Kakang Semar. Wondene sawise ketemu Senggana Sundawi supaya amboyongi marang Kakang Semar bali marang negara ing Pancawati dadi songsong pepayunging para kawula sak negara ing Pancawati. Aja nganti pisan-pisan kadangku padha nyawang kelawan Kakang Semar mono mamung derajating aceplik, derajating Panakawan, derajating batur. Nanging sayektine pangejawantaing Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa ingkang cecaketan kelawan Kakang Semar ingkang lali dadi eling, ingkang luput dadi bener, ingkang rumangsa dosa temah nalongsa minta aksama. Ingkang mengkono kekuwataning Kakang Semar gedhe tumraping negara ing Pancawati. Mula Kang Sangga kuwi Dimas, yen to nganti Senggana bali marang projing Pancawati ora bareng kelawan sawaning Kakang Semar, kaya-kaya saka pangrasaning pun Kakang negara Pancawati kaya amung ngenteni sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Kaya wis purna darmaning negara ing Pancawati. Yai Narpati, Yai Gunawan apa dene Yai Lesmana. Lengleng ing triya mangu mangunggung ganduan rimang lirlena tanpa kanin. Yen tan tulusa hamangku Sang Dyahutama Nalendra Muda wuwuse hangrerepa. Nalendra Muda wuwuse hangrerepa. Lihat langening kalangkulan aglar pandhan moncar tinon lir kekonang surem sorate tan padang asoran macaring
Astunama sidam sekaring bawana langgeng senggana persasat kaya den lumaku ing manci peteng kepapak obor sasra biar padang kerawangan bareng panjenengan ingsun nyumurupi marang soaning Anoman ning negaring Pancawati Anoman Padhararja sapraptanira tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubida sinuwun kemarang kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya senggana ingsun nampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestun ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paribing dayana ing kasantosan Purwamadya wusana Maradyagi matur marang panjenengan ingsun teka sira sowan ora nganti kelawan Kakang Semar Badranaya jimat semban kula pangayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan diwaji mugi andadosna ing kawuningan menapa ing sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Kakang Semar Badranaya namung emanipun nalika semanten wonten pangandika saking Kakang Semar ingkang lerekipun wonten sambung rapetipun kaliyan pepanggil reruba ingkang dipun suwun dening Kakang Nayantaka lho Kakang Semar nyuwun reruba pepanggil wujude apa Anoman apa njaluk dipethuk nganggo jempana joli-jolan apa dadak dipethuk nganggo kereta kencana menawi sampun paduka dawuhaken menika mboten benten menapa ing sampun dipun aturaken dhateng Kyai Semar nyatanipun Ki Lurah Semar mboten nyuwun dipun pethuk mawi wujuding kereta kencana namung wonten pamotah saking Kyai Semar inggih menika sinten kemawon ingkang saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta katur dhateng kersanipun Kyai Nayantaka nuwun sewu sinuwun inggih menika ingkang tansah dipun dherekaken dening Kyai Semar ngantos sak puputing jaman sak mangke diweji gunjang ganjing langit kelap-kelap waton lirikin sanging risang mawe gandrung senggana wonten paring adhaw apa pancen kaya mengkono pamutahing Kyai Semar Badranaya mboten badhe sisip pamirengipun ing abdipun Anoman dhateng dawuhipun Kakang Semar Badranaya Lesmana wonten timbalan mara gage maju kadangku Yayi Nggiri Kastuba palugon laguning lekas lukita linuting kidung katung kadereng momong memangon manah rahayu ayana tanah kolong Koko Prabu wonten sabda paduka dhateng rayipun Giri Kastuba Lesmana wonten timbalan usuwing nggone siadi tansah leladi kalawan pun Kakang nanging sepira gedhening keluputaning pun Kakang nyuwun pangapura kenging menapa paduka paring dawuh mekaten sabab ana pangandikaning pun Kakang kudu sira lakoni menapa Koko Prabu mara upadinen ingkang winastan Sekar Pudak Tunjung Seta ya Sekar Tunjung Seta ngendi papan tukuling Sekar Tunjung Seta yen to kagunganing Nalindra Suwunen yen to kagunganing Brahmana nyuwuna pidi panilah kelawan Brahmana mau yen to pancen jagat iki ora ana tukule ndak keparengake munggah ning kayewangan nyuwun priksa kelawan para Jawata menyang endi pernaing papan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Kilanuna kula nyuwun pamit madal pasilon Yayi ndak antu-antu rawing siadya ning negara Pancawati Hanggindong Sekar Tunjung Seta nyuwun pamit tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yai Lesmana
laguning lekas lukita linute ing kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu Senggono kula wonten timbalan Diwaji Yai Narpati wonten timbalan Yai Gunawan nggih wonten dawuh Para Prabu bareng mungkur kadangku Yai Lesmana melang-melang penggalipun Kakang pindha ninggal jejabang ning tepining Balumbang mula Kang Sangka kuwi Senggono sira ingkang ndak keparengake nderek kelawan tindak ingsun ya mung negara Pancawati ingsun titipake kelawan sira Yayi Narpati Sugriwa apa dene Yayi Gunawan reksanan sawetara pun Kakang bakal angoda laku ning kadangku Yai Lesmana nggone upaya Sekar Tunjung Seta nggih ngestaken dawuh lajeng kundur paduka benjang menapa aja mbok arep-arep kundur ingsun durung bakal kundur lamun durung entuk ing menastan Sekar Tunjung Seta kinaryosana pamboyong ing Kakang Semar ing ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Senggono kula wonten timbalan aja ado-ado kelawan laku ning Prabu Rama Wijaya Lesmana apa dene Senggono pilih ngestaken dawuh sing Sarateng andam sumula Om Oh